Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti, boten namung pitados ing pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Kadangkala awake dhewe sembahyang utawi nyuwun ing ngarsa dalem Gusti menika nyuwun supados Gusti makarya marang awake dhewe. Awake dhewe bisa pracaya marang Gusti lewat pakaryan-pakaryan dalem. Lan tundhonipun awake dhewe kuwi pracaya karo Gusti nek ana pakaryan-pakaryan dalem sing cetha marang awake dhewe, sing bisa awake dhewe rasakake. Sadar menapa boten kula panjenengan dumawah ing kapitadosan sing mekaten. Aku pracaya karo Gusti yen aku bisa lulus sekolah. Aku pracaya karo Gusti yen Gusti bisa nguwali aku saka masalah iki. Aku pracaya karo Gusti yen dilalah aku ditulung dening Gusti. Kadangkala mekaten. Menika boten salah miterat kula yen dados pambukaning iman kapitadosan. Umpamane kathah tiang-tiang sing dereng pitados kalih Gusti terus dilalah ngalami pitulungan dalem Gusti, terus pengin kenal, pengin tepung karo Gusti Yesus. Kados zaman rumiyin wonten ing Keuskupan Agung Semarang Kekatulikan wiwitan, Mbah Sarikromo menika gerah lan sampun ngupadi obat saking pundi kemawon, saking sinten kemawon, ning dilalah kok ya ora mari. Terus wonten Rama Londo sing dadi lantaran. Mbah Sarikromo lajeng ngraosaken pakaryan dalem Gusti. Menika wiwitaning kapitadosan. Nek awake dhewe sing wis suwe dadi wong Katulik isih anggone pitados gumantung ing pakaryan dalem Gusti, nah menika kirang pas. Lan menika ingkang tansah dipun kritik dening Gusti Yesus dumateng tiang-tiang zaman semanten sing kasengsem dumateng maneka warni mukjizat sing ditindakake dening Gusti. Ning wong-wong kuwi ora do pracaya marang Gusti, ora tinarbuka marang Gusti, ora nampa Gusti Yesus. Mila lajeng sangat dimaklumi rikala wonten isu yen Gusti Yesus menika dados pemberontak. Tiang-tiang gampang difitnah merga mung pracaya marang pakaryan dalem Gusti, ora pracaya marang pribadi dalem Gusti. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Rikala wonten tiyang lepra ingkang dipun sarasaken Gusti, Gusti paring pitedah supados ampun crita-crita. Ning pranyata tiyang sing disarasake malah crita-crita bab pakaryan dalem Gusti, mboten crita bab pribadi dalem Gusti. Nah menika sing tumraping Gusti Yesus boten pas. Mila ora usah crita-crita apa sing dadi kewajiban tumraping pentahiran dilakoni wae. Amargi menapa tiang-tiang sing disarasake pranyata mung dumugi ing pakaryan dalem Gusti, mandang wis mari ya wis, ora kepengin tepung kenal kalian pribadi dalem. Nah menika tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika
lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 1 ayat 50 ngantos dumugi 50 gangsal. Nalika samono ana wong lara lepra sowan Gusti Yesus karo ndepra anggone matur, "Menawi Gusti karsa, kula temtu resik." Gusti welas priksa wong mau, nuli ngathungake astane lan gepok sing lara karo ngandika, "Iya, aku gelem dadi resik." Saknalika leprane ilang lan wonge dadi resik, wong mau nuli didhawuhi mundur nanging diwanti-wanti, "Ngati-ati, aja kandha marang sapa-sapa, nanging sowana para imam lan aturna priksa awakmu sarta caosa kurban minangka bukti anggonmu wis resik kaya sing didhawuhake dening Nabi Musa." Nanging wonge mundur terus nyaritakake lan ngabarake lelakon mau tekan ing ngendi-endi, nganti Gusti ora saged mlebet kutha kanthi terang-terangan. Gusti kepeksa lerep ana ing jaban kutha, ana ing papan sing sepi. Ewa semono wong-wong saka ngendi-endi padha sowan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken wonten salah setunggal tiang lepra sing nyuwun disarasake dening Gusti kanthi ndheprok ngasih-asih, lan Gusti estu welas penggalihe lan karsa paring kasarasan. Menika salah setunggal kapribaden dalam Gusti sing gampang tersentuh, gampang asung kawelasan tumraping tiyang sing nyuwun, langkung-langkung tiyang lepra, tiyang sing gesangipun susah. Wis lara, anggone lara lepra menika ateges disingkiri wong, merga lara lepra menika lara sing menular tur nyuwun sewu jijiki. Wonten ing tanah Yahudi jaman semanten, tiyang sing gerah lepra nggawa klinthing supaya tiyang saged mireng. Nek ana klinthing berarti kudu nyingkir pas tiyang sing lepra liwat. Ning menika temtu jarang banget. Biasane tiyang lepra sampun gadhahi papan sing terpisah, boten dipun tampi dening tiyang-tiyang umumipun. Nanging Injil kala wau nyariosaken bilih Gusti kersa gepok tiyang menika, ateges dumuk. Temtu menika luar biasa. Gusti kersa ngrengkuh kasekingane manungsa. Gusti kersa dumuk sing disingkiri dening manungsa. Ingkang kaping kalih kados ingkang kula aturaken ing ajeng kala wau, Gusti manti-manti supados tiyang ampun ngabar-ngabaraken cukup ngaturana priksa imam lan caos kurban sing diwajibake. Ning pranyata tiyang kala wau malah ngabar-ngabarake lelakon sing dialami. Nah menika tumrap kula pribadi nyuwun sewu, tiyange kados-kados ora mireng apa sing diweling dening Gusti. Lan anehipun sing dikabarake boten bab Gusti Yesus,
bab pribadi dalem Gusti sing welas ning bab lelakon kejadian, ateges bilih sing dikabarake, sing dipenke, sing dadi fokuse pakaryane, sing asung kasarasan. Lan menika ing pungkasan Injil kala wau sing pranyata adamel kasengsem kathah tiyang, terus akeh wong sing madosi Gusti. Mila menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami anggenipun bangun iman. Awake dhewe le bangun iman menika merga tresna dumateng Gusti Yesus lan pribadinipun, menapa tasih gumantung ing pakaryan-pakaryan dalem sing awake dhewe rasakake. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.